kaya anake teples. Lejet. Ah tunggale Pak ya. Ayo Pin. Wes. Ayo. Yo ah ah. He. Yo ah. Ayo. Yo ah. Tahu. Sangane mbahmu. Cintane lho. Oh. Oh sing sangone ana jenggot to. Wah. Jebul bae. Weh. Bae. Oh ah. Iso satole mbahmu malah kaya ngopo Pin. Nenekmu lho, Dot. Dot, nenekmu, Dot. Weh. Wah. Ayo, para gerangan-gerangane. Kawiwitan saking Mas Heri. Wes. Yo. Ayo. Atraksi dimulai. Oh.
tepuk tangan yo. Apa ki? Apa ki? Apa ki? Ae. Oh, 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 ah, oh, iya. Masa ini adik-adiknya udah atraksi. Lah ya. Kamu pengganong baru ya? Iki ganongan bon-bonan kok gitu. Aku yo ora mah itu lho. Lah iya, iki bon-bonan kok iki putih iki enek. Kene. Tapi lah sing meriah ki yo ning sore iki mau ning gare Pak Yudi. Nang kae ganongan ora umum. Kendung bongge ambon karo bocah tuwek kae. Ita. Tambahi angge jadah. Ha iki sapa ki? Protein. Ngapa? Kancamu yo kerek. Kabeh tak dapat. Iki malah tekoni. Bagaimana ini nyapa? Butuh mak barong ya. Butuhe oke. Ki golek butuh. Butuhe oke. Akan kawas dulu ogah. Ana Mas. Iki. Rena blok. Nah, Cina. Iki yo ngono ki yo kudune ngejak Mas Dodo. Yo kose to. Wah. Wis tak itu lek untung barang kuwi ya. Untung barang kuwi. Pajak karo bangkal. Ayo, sing ngasih nyopet rene. Tuwekan-tuwekane Mas Supar yo wonten. Iki ning mburi iki bothok tok iki sini. Bothok anu ngono ku sak pirang-pirang ning mburi. Kandhane. Alhamdulillah kadung mriyah. Nggih, Pak. Payahmu malik kan lho, Dan. Wis pas barang. Apa
Pit Apa malah apa? Iki ketua iki lho, Mbak yo. Tuwek goblok. Lah kowe kalau lagi tuwek kowe. Lagi tuwek goblok. Bangka. Lah ya, wong loro ki ajile iki karena loro ki padha tuwek. Nah, kowe cara kowe jago sing ndi kowe? Jago sing ndi? Nah, iya. Ora kata mati kabeh wis. Kanca wis botongan. Kanca wis pensiun. Lah ya kok ora iso lakusu. Bocah ki dadi mulai ngendro. Oh, bawa. Ketua kelas lho, kan. Anu, dia ketua. Ya. Matane. Blok. Ane ya. Tok. Ukur. Bokok lawe. Moh. Lah, anu bawa Ini yo. angel. Karo koke dhewe. Anu gantone kendake 5. Wah, bahaya ya. Pajak kowe ora bukan gara. Kok dadak nganu wedi barang nyapa lho. Dingin bari ngoten. Nah. Nuwun sewu Mbak kok nek badhe ngetak leh lawan iki. Ngawur kowe iki yo nambah-nambahi kowe iki. Petik kuwi kan. Petik kuwi kan. Lanjut lanjut. ini sandal karetnya kira-kira wis ngluyeng. No, no. Len auto ambekan yo, tarik napas. 5 menit mandek. Bokok malah ngetak lagi. Mana lho? Yo. Ayo Pin. Wes. Yo. Wes. Hey.
Ditangkap besok pikun. Yo kowe. Kowe. Barangku kowe lagi iki terus ketek. Lah lek wong loro niki kan Bu, Pak Bu, satu yang mboten mriki. Dijegane bis restu. Apa? Kira golek duit. Lah bae. Ambil bako tos. Oh, mengketi bae disalimi tok. Salimi. Nuwun sewu Mbak Uti ali-aline jenengan cek. Maling kok gak. Biasane lak jambret barang. Wis amben no. Tapi baiknya semalik dino. Lah kok ngeru? Imbe jakil. Lah kok Jogetane ketara. piye? Lha kuwi lak kaya India to kok. Jakil kabeh kalah. Dia pernah jaya pada masanya. Tergolong kosong. Amban wis, aku wis, kowe wis. Monggo, Mbak. Mbak Wito. Kowe kuwi lho. Iki jane ganongan apa kemah? Batur pola kok lewat kelempraan. Iki kowe kene-kene ganongan tuwek kok nggo contoh. Adi-adi iki. Ngono kok. Dadi kudu sing apik sing bener. Nah. Lu patokan mati kok. Ayo Mbak Wito. Jos. Lah tak kowe iki megel nek Cina ya. Lah tak kira nek nulungi apa piye kok. Pertolongan pertama ini saka angin. Angin kehidupan baru keluar dari keadaan. Ini bukai napas buatan nih. Mbok aduk sampe teng. Pertolongan pertama ini ngono kuwi. Langsung seret langsung alanu alami. Yo, alto yo.
Nyapa? anakmu secili. Sikile budak. Coba uduk tuan. Kowe ngerti ora? Dari Pak Dili kok tak rapi. Wah, aja kok sia-sia lho, Ri. Lah ngene iki adewe nek ora nek wong ngene-ngene iki lak ora iso dadi ganongan to. Ya kok iki nggih contoh. Nah, Pak. Asline wong loro-loro kok kowe. Kena gitu. Kacake kan kuning setek. Wah, ya contoh. Lah iya, kowe iki otot bakat. Wis sing tak panut iki ya sampean-sampean niku. Aku aja mbok enut. Dolananku turut kali kok. Ya maksudnya iki ganonge iki lho. Lah ya tetep no. Rungokno kupingmu. Iya iya. Wong aku wis muni iya kok iso. Tapi aku iki ngene, iki lak wis suwi ora rene to, tak menyapa masyarakat sini. Nah, betul. Nanti mikir sing dawa iki. Ya sepenting nek ngono aja nyumpet to ya. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya Pak Guru. Amin. Aku tak ketok. Kowe gak nang pengajian. Ora ngene kowe dina ngomong gak apa jebakan iki isine pengen tausiah kayak aku. Suwe ora jamu kodhong ora suwe ora kodhong bisa ora suwe Anyar. ya nek lu penari latah Iya. manggone ning Ya nek mburi no, kene no. Iya. suwe ora jamu kembang turi suwe ora Amit. Nah, sing kae apik, sing tuwa ya amit-amit jabang bayi. Kok ngenang ini? Eh? Lah ya. Ora apa-apa. Urung. Lah, kok iso suwe ora jamu kodhong jamu suwe ora masyarakat kami sehat selalu ora enak ati miskin asal lha piye wae apa iki utak iki dipaksa mikir rumah nggak bisa kan rumah nasi suwe ora jamu